Kok Smito Azali? Mbak, Azal. kok ngalamun toh? Tekan kene ta? Oh, jare rek ngajari aku masak. Oh iya, wis tak siapke kabeh kok. Njel langsung mlebu ae. Bisa wis tekan apa iki? Besok wis tak tanduri lho iki. Wis tak lakohi, Bos. Bicara bocah saiki. Saiki aku rek mancing, Bos. Wis. Pokoknya sesuk tak pasrahke, besok kudu rampung mek tak tanduri, oke? Siap, Bos. Siap. Jurene. Sendok dah. Heeh. Mbak, udan. Iya i. Sik tampane tak ngentasi gombal. Kuwi aja lali nganu ya, lomboke dilebokke. Oke. Mbak wis tak wadahi, dicipi. Pedes banget tuh kok kan? Mampu enak-enak toh kok ane. Wah, jan marahi weteng lesu e. Din, Nawari. kok mampu enak-enak toh, Din? Masak opo e? Jan marahi weteng lesu ae. Padahal rek pengen madang tau weh. Ya mlebu. Yo, tak mlebu. Madang enak-enak e. Ya wis kene ya Bang sik. Yo. Roti kok enak tenan to ya. Ya ki segone. Yo, wah. Oleh madang. Piye Mas rasane? Mantap. Jangane. Mbak wis jam 4 tak kali dikek ya. Nak kesoren. Oh iya. Sayori. Sisan jiko wetang wah, pedes tenan ya. Ya.
kancaku. Mbak aku kenal ki lho. Wah ya aja kok. Oh, gaweanmu mek mancing wae kok. Wah, kowe ra yang liya. Ya wis wah, tak bali aku wah. Wis parek kok. Wis yo, nuwun. Bali sik. Iki piye Pak kok durung disebari pupuk? Aku lak wis pesen mau nih. Lah kula ket mau ngentosi pupuke dereng gini ku, Pak. Niki ngantek telas niku mbakone. Walah ket mau ki durung diterke. Ya wis bar iki tak telpone wae wonge. Oh, Mas Ivan. Halo Mbak, Halo. iki pupuke piye? Oh, Mas. Di Lapuro iki malah kendaraan iki trouble. Alah tiwas ditunggu Tak kirim sesuk ya. Pokoknya ndang diterke. Bos. Silakan duduk. Bos, kuwi laporan keuangan sasi wingi. Iki kalau sesuai target piye, Pak? Kendalanya apa itu? Kayaknya butuh karyawan sisi meneh, Bos. Nah, bener itu sebenarnya. Aku nek ngurus apa-apa dhewe-dhewe iki angel, Bos. Butuh sekretaris dhewe. Jadi gue butuh kita karyawan sih nih. Oke bantu kowe. Wes, pokoknya saya pasrah ke kowe. Ono mulai karyawan dhewe. Ya, Bos. Coba tak buka info loker nang postingan. Oh, iki ono iki. Coba tak hubungi. Oh, wis sore to jebule. Halo? Halo. Leres kalih Mas Ivan sing posting loker. Iya Mbak, bener aku sing posting. Bar iki tak WA wae tak share lokasine ya. Oh nggih, matur suwun Sherlock-e. Nginjing tak mriku. Permisi. Ya Mbak. Kali Mas Ivan nggih? Ya, silakan masuk. Ketemu iya. Mbak saya aja. Oh iya. Silakan duduk dulu Mbak. Iya, Mas. Saya panggilkan bos saya dulu. Iya. Mbak. Silakan dulu. Iya. Banyak yang mau ngelamar kerja. Iya. Coba saya lihat berkas-berkasnya dulu. Oh iya, silakan. Ayo ini berkasnya saya terima. Sekarang mulai kerja bisa ya. Ya, bisa Pak. Pripun Pak? Mas iki ganjule panennya kapan ya? Yes. Malih. Oh iya. Kata ya Mbak ya. Iki seminggu meneh panen. Iya Pak. Mas iki engko nganu pupuke nggon alit tolong kirim saya sak meh dinggo. Oke, Mbak siap le tak kirim. Pripun Mas? Ajeng ngres saking kencing niki. Oh, monggo. Nggih. Kok sepi nggih, Mbak? Ditungguin ya. Nggih.
Permisi dok, ada yang mau periksa. Ya, suruh masuk saja. Baik dok. Monggo mas, silahkan masuk. Ini kenapa kucingnya? Ini tuh udah 5 hari itu nggak bisa itu mbak. Wah, saya periksa dulu ya. Iya. Mungkin ini kurang serat kucingnya. Tadi masalah makanan ini dok. Iya. Ini dipegang dulu kucingnya. Saya tulis resepnya dulu ya. Nanti ini ditebus di apotek ya. Oh iya. Bisa dok. Mbak aku duluan ya. Ya, hati-hati. Iya, mari mbak. Mas, kok mboten ngabari? Kan tadi tak sengaja. Jalan. Oh, deh. Ini nggih pun tak tenggo-tenggo, Pak. Wong iki dari dikupui barang. Deh, tak tenggiri ya. Go. Mari, Mas. Iki aku kan meh bali Magelang, adikku ulang tahun. Jadi iki gawean kabeh dihandle kowe wae ya. Oh, iya Pak. Wis ngono wae, tak langsung angkat aku. Ya, ngomong-ngomong kerjaanmu gimana? Alhamdulillah lancar, Mas. Lancar ya? Aku belum ketemu mbak. Kita harus atas gimana? Kenapa? Udah, tutup aja. Coba buka mata. Selamat ulang tahun ya. Aja, aku pinjem charger ya. Di kamar, Mas. Ya, chargernya dia. Sudah roll. Loh, sopo iki? Mas, Pak Rindi. Mas. Happy birthday adikku tersayang. Kok mboten ngabari? Iyalah, ben surprise to, Nduk.
Iki sapa? Aja salah paham dikit Mas, kuwi masku. Anan kuwi masmu. Sumpah, kuwi masku. Janji yo, kuwi ra nyane. Janji Mas. Mas, kok ora ngomong dhisik? Ngomong apa tuh? Mbak, Alip ngadeg langsung rene jane. Baru iso lho wis masuk sini yo. Yo. Aja. oh ngalamun toh. Tekan kene ta. Ibu bisa pulang ini. Ibu wis teko, tak jatangan dulu nggih. Oh, nggih. Wong wingi pun tak tenggo-tenggo nggih. Dereng teko-teko niku Mas. Nggih tak den kiriyen. Nggih, cepet. Mampu enak-enak iki. Ah, aku mati kamera ra. Kayaknya melirik. Kayak yo. Ngelori. Mampu enak-enak ya. Sik wah. Wah, Cabut ya. Yo. Rawo bae. kok mampu enak-enak ya, Ting. Masak apa ya? Wah, jangan marahi lesu ae wetenge. Ucuk-ucuk ya wisan. Jadi kesuwen bro. Yo. Tin masak apa ya? Mampu enak-enak aja wetenge aku marahi lesu. Ucuk-ucuk. Yo, ono wae. Jo aku. Tak madang ya. Ya. Wah, Ini kenapa kucingnya? ini tuh udah 5 hari itu nggak bisa kayak itu. Iya. Iki ono iki. Piye? Mbak aku duluan ya. Ya, halo Adi. Iya, mari Mbak. Mas, kok ngapain dhisik? Pancen tak sengaja. Udah, jalan.